Ismaya wong ngaturaken sungkem bapak tunggal Sang Hyang Ismaya yo ger Ismaya tak tampa pangestu Putampanana Ismaya nggih kula tampi mugi dadosaken jimat boten ngoten enten napa menapa mandhap teng Ayu Mercapada aja ngono ta nak ulun dewaning Sang Hyang Tunggal wis ngerti sing dadekno gara-gara mung kejaba Sang Hyang Ismaya nggih kula niki jalaran jeneng kita muntik saking kraton Batana Kawarsa saka ucaping yaiku mangun diwangsa lan ngono sih. Nggih niku kena diarti tumbak tuan yo nak sing sabar. Sing sabar Ismaya. Kananing jeneng kita iku ya apa wong tuaning mangun diwangsa. Dadi yen jeneng kita ora sabar ndadekno sing ora pernah kananing mangun diwangsa. Nggih kula niki diusir kali cara kula Pandhawa ya wis gadah apa lakonono. Sepisan ayo aja ngatik duwe yaiku ati sing ala karo kananing mangun diwangsa. Ngale ngono iku Sang Hyang Wayang. Nggih tapi kula niki nggih rada mangkel wong kaya ngoten kula di Cakpo kaya ngoten kula turune nggih niku dumanten Pandhawa kalah niki ya wis gak dadi apa iki lho. Pun bapa Sang Hyang Tunggal duwe ananing busana dadal anggun ananing busana iki. Nek ngoten nggih kula gaene nek ngoten nggih busana niki. Ya jajal anggun wis busane. Oh iya. Kawontenaning Badrana dipun paringi busana kaliyan Sang Hyang Tunggal ingkang rama. Sanalika rampung anggenipun santun busana singgo pengayun dhateng ayonane ingkang rama Sang Hyang Tunggal Biyo. Ismaya Rama ingkang putra sampun santun busana ingkang kados mekaten. Kula menika dipun paring asma sinten Rama? Yo. Jeneng kita ndak paringi asma Bambang Dewa Katon kang asma kita. Iki Dewa Jagat Sang Hyang Rang Dita Dewa Bathara. Dados kula menika nuwun sewu Rama. Ya wis ora dadi apa. Kula menika Bambang
Dewa katon asma kula. Ya pancen kaya mengkono. Lah iki kali sawiji. Pun bapa ulun duwe ananing pusaka pancing wasiatna. Iki tampan ana anggonen mancing ananing pancing wasiat iki. Nggih. Menawi ngaten matur sembah nuwun Rama. Mancing wonten nggih menika bengawan pundi? Yo. Yen kanan jeneng kita nglakoni tapa-tapa mancing aja pisah-pisah saka teping siringing bengawan Silugangga. Iku welingipun bapa aja pisan-pisan pisah saka nggoning teping siringing bengawan Silugangga. Inggih, ngestaken dawuh wis ulun bali menyang kayangan enggal tindakno. Ngestaken dawuh Rama kang putra Sanghyang Wismaya. Salini karo Kanjeng Rama diparingi busana uga diparingi asma Lambang Dewa Katon. Kaping pisan kaping pindho wong kaya aku diparingi pusaka pancing. Wadah pusaka pancing wong kaya aku diutus tapa mancing ana teping siringing bengawan Silugangga ya tak yen kowe mengko ndak lakonane ana apa teping siringing bengawan Silugangga iki. Oh iya. Kawontraning Bambang Dewa Tunggal nilaraken papan panggenan wonten ing Beting Urusneja dhateng teping siringing bengawan Silugangga nglampahi apa mancing piyambakipun.
Lambang Dewa Katon anggenipun nglampahi mancing wonten teping siringing Bengawan Silugonggo lampah dinten dinanggipun lumampah sanalika den cegat kamunipun genderwo kekalih priya lumaku ana teping siringing Bengawan Silugonggo ana satriya bagus wani lumaku tengah wengi awan yo wani mlaku bengi yo wani mlaku wah yo adi ayo ditadah tala mangsa adalah dewa jagat sang Hyang Bathara yo dewa yo Bathara ndak tak wani-wani nyegat laku. Apa mbok kira aku iki gak roh karo sliramu? Mbok kira gak ngerti karo wong kaya awakmu? Wah, Kanjeng Rama Badranaya. Kula nyuwun ngapunten Rama. Wah, iki Kanjeng Rama kula ngapunten kula mboten sumerep Rama. Genderwo baleki. Gak ngonone kon kok ana goning teping siringing Bengawan Silugonggo nalare. Wah, Rama kula mboten ngertos kula Rama. Nggih sumerep-sumerep wonten teping siringing Bengawan Silugonggo menika. Inggih Rama. Ngapunten kula genderwo baleki Rama. Ngapunten ingkang agung. Gak ngonone. Kon iki jaga apa? Nggih kirangan pokok kula niku kengken jagi wonten teping siringing Bengawan Silugonggo. Boten ngertos kula niku mau nggih sumerep-sumerep wonten ing mriki
Duka ingkang beto niku yang ageng sanget Rama. Wah, yen kowe mengkono ya wis tak turne anggonku tapa-tapa mancing. Iki dina Barya menyang panggonan ana nggoning yaiku Karang Kletak kono. Inggih Rama, ngestuaken dawuh Rama. Nuwun ngapunten ingkang agung Rama. Wah, ayo bali adi. Selamat adi, selamat. Dipun keting kemawon lampahing pancing punika. Lajeng ngriku kawula pancing wasiat. Nyantol kawontenaning tong ingkang dipun wastani tong prunggu. Astuning gendruwo kekalih menika. Gendruwo baleko kalian balik kinen jagi wontenipun tong prunggu menika nanging boten dumurupi menawi sanggane sedaya ingkang nglampahi mancing sanalika pancing wasiat nyantol yen tarik kalian lambang dewa tunggal sanalika tong prunggu mentas saking lebeting Bengawan wonten ing gising Bengawan Sinubowo biyu.
kaget kawon kakirian kawan pandumira yang sukmo ladyalah dewa jagat Sang Hyang Pramuditaya Dewaya Bathara aku nglakoni mancing ana nggone teping siringing Bengawan Cilugonggo pancing wasiat nyantol tak tarik abot-abot banjur kena tak tarik munggah menyang nggoning gisiing Bengawan Cilugonggo alus potong-potong prunggu gak ngono iki ana apa ana sajroning tongkok kaya-kaya ora kepenak ananing atiku sing ana tong sing kaya mengkene iki yo yen kowe mengkono si jajal rupaning tong prunggu iki ndak bukake umpama buka iku kaya apa wong kowe aku ora duwe alat kanggo buka ananing tong prunggu nyata dicor sing kaya mengkene ya yen kowe mengkono jajal ndak sesuwune marang Gusti kang amung tuwa mbok bisa kasebatan buka ananing tong prunggu iki oh iya Bambang Dewa Tunggal Penggiriku sendak asta suku tunggal sendak mun manu asta tangan suku sekel tunggal kumpluk nutupi Bapak Dawa Kakek Cipto durunge kira-kira Engriku mandeng kucai grono pucak pucuk grono irung tansah mandeng kucai grono sekawan kang binengkas sejuga kang sinidikara Panca Ndrya ingkang kesti Panca Liwa Ndrya pengangen-angen ana bondo datan negeri nambu ana swara datan rinu mulenging cipta namung nyuwun kanugrahaning Bathara Agung kang den ugrahaning tengah-tengahing digantung rukine ngangkah mupet-mupet triyaka kinopet jagat agung dinulung jagat alit kirapa sampun klentu menanti dhateng jagat wasana nanging jagating Dewa Katon piyambak tondo katrima manyuning Dewa Katon sanalika saya dangu saya nglopor saya retaking tong prunggu sinten ingkang medal sajo bagus warnaning biru Sang Hyang Pramuditaya Dewaya Bathara
anggonku mbukak tong prunggu ana sajroning tong prunggu ana sanatriya bagus. Sanatriya aku melu takon yo sapa kang dadi asmane? Yo yen sliramu durung idep karo wong kaya aku sak temene durung duwe jeneng. Lho, kok bisa durung duwe jeneng? Yo ngertenono aku ana sajroning tong iku ora ngerti apa-apa. Aku roh-roh dilebono wong ana sajroning tong iki. Sing semene gedene kena diarani tong prunggu. Waduh. Engko dhisik ya. Awakmu tak donga kira-kira ya apa? Ora mangkel. Gak mangkel. Jajal dumen kaya apa cocok tak gak. Ya, sakjane kon lak iki sih kon. Aku wis ngerti ngono. Lah, yen nyata temen kaya mengkono. Duwe rerupan sing kaya mengkono ndak paringi asma yaiku Palwaga Seta kang dadi asmamu sineksen jagat sak isine. Apa kira-kira condong? Ya wis, matur suwun. Mbok paringi asma. Dak ngono nalare kaya apa? Ya mbok, aku gak ngerti. Moro-moro kaya ana sing nyemot. Ana sing gawa mor dilebono tong larung ana nggone Bengawan Cilubunggu. Lah terus aku duwe asma Palwaga Seta. Lah terus sliramu iki sak temening sapa? Aku Dewa Katon. Sliramu ndakoni dulur tong ngene wis gak diiwu-iwu. Ya wis, dadi aku nyeluk Kakang Dewa Katon. Ya pancen kowe mengko. Lah terus kekarepane Kakang Dewa Katon iki dina ngene ya. Ayo pinang Ngamarta. Ngamarta iki rusak. Tegese rusak. Sing dadi ratu ana Ngamarta iku Werkudara. Lah terus Werkudara dadi ratu ana nggone Ngamarta iku ana duta saka liya negara saking Dudur-Sewu Andaka Jalma utusane Prabu Angkara Jalma. Iku njaluk ananing Gejlek Kraton Ngamarta. Dadi wong Pandhawa kabeh, putra Pandhawa kabeh, ora ana sing menang mungsuh Andaka Jalma. Kelongetane kok dadi ngedap-edapi. Lah terus kekarepane iku tak jaluk paten ono. Tak jaluk paten ono. Apa aku iso gawe patining Andaka Jalma iso? Aku ngomong iso ya iso. Lah terus tapi welingku aja ana siji sing meruwi anggonmu gawe patining Andaka Jalma. Lah terus karaning yo apa mbok aku gak ngerti. Mosok bodho kon. Mosok bodho kon Palwaga Seta. Ya wis. Tanggung ya aku tanggung. Nek ngono ayo bareng-bareng nyang Ngamarta. Aja pisan-pisan gawe patining patih Andaka Jalma. Yen durung tak kongkon, aku tak nggodha kono kawane dhisik. Aku tak nggodha kono kawane dhisik. Ya wis, yen kowe ngono aku nganut apa kang dadi ature Kakang Dewa Katon ngono. Oh iya. Tawontrane Dewa Katon ugi kaliyan Palwaga Seta nilaraken papan panggenan semedya lumawan dhateng kraton Batana Kawarsa.
Ngene iki gawe arek. Ganoman kek Rama. Gak kena sing dijawab omong-omongan. Salahku dhewe ta jadi ngene. Lah meneng-meneng ngucap sing kaya ngene ku lha opo ngono aku. Oh, gak ngono minggat nanti man kek Rama. Rasane ati kok gawe nek Jitaka mengko kae ngono. Oh, wong kecil sapa belaran kok sapa alas sapa ndi kok endi. Penting seneng-seneng dhisik. Nggih. Kula nyuwun bantuan menika Warangguna juga dipun damelaken apa nggih? Jomblo ngiring mawon. Ngiring mawon. Nggih, kula napa napa mriku kangge nglipurati. Arepe napa ati riyang ning cek nilih, jadi boten nilih mangke Rama. Suwe nggonku antu-antu ing rekor Yeah.
menawi wonten ingkang nyawer monggo. Menawi wonten ingkang nyawer nggih monggo. Asline niki lampan iki mboten enten gara-garae. Ha, niki kula paringi wedal niki. Nggih, jawab enten kok mawon. Napa niki Bapak Asio? Apa ini? Nyanyi dewe. Ya. Ya. Nggih, monggo. Sugeng rawuhipun Bapak Lasio saking Mijen Griyan. Nggih, alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, amin. Sehat ragane, jasmanine remo. Nggih, mpun kata-kata anggenipun ndasa muka. Boten. Mas Pur. Dilaran. Kutu-kutu ae. Mari gak mulih aku pegel ati. Monggo. Nggih, dilarani. Nggih.
Tresno yen dilarani aduh golek jadi Nggih. Matur sembah nuwun. Napa malih? Tresno bojone wong tapi aku lali ya, Dik. Lali. Nggih, nggih. Ya wis, Tresno bojone wong. Mas Pur. Dialih kae. Nggih, monggo. Iku lho wong aku kepelu. Tresno bojone wong penekno blembing kuwi lah. Lali kok. Pak Lasio. Gak ono sing iso terus nang bojone wong gak oleh. Oleh bali rusak. Nggih, gak oleh. Nggih. Aku kate nyanyi ya lali wong aku. Nggih. Sampai wis munyeng ngono. Terus ndang nyanyi liyane. Lali wong. Nggih. Lintune napa? Wis Mbak Dialis, ya lo cetek-cetek sampai kita Mbak Dialis. Aku dhewe yo pelu. Sampai
Matur suwun Pak Dalang. Nggih, matur suwun sami-sami nggih, nggih. Nggih. Lintune menapa wonten Bapak panitia mboten ngersakaken nah.
Nggih, monggo Blitar.
sembah nuwun tekse wonten nggih terakhir nggih kula kintunaken dhateng Bapak Panitia Pamong sedaya kula kintuni inggih menika caping gunung terakhir monggo duka antawasipun salah setunggalipun sinten nggih kula nyuwun wonten niku mawon pun bawane mawon pun boten nggih pun boten ibu nggih nuwun sewu sampeyan damelaken caping gunung Bapak Panitia Bapak Pamong sedaya kangge tombo jampi saya Dulai Ramo Boten monggo nyawang konak pilek konak kedah damel parian setunggal-setunggal gitu kok. Boten ngandel pun nggih. Nggih, boten. Ino mane banyu God.
iki gak enak temen rek ana mara tuwa. Biyen lha opo aku ngucap sing kaya ngono iku ngene iki umpamane ana mara tuwa kena dicak omong-omongan gunem iko tan gunem iko. Aduh. Aja ugal-ugalan rek. Nek wani ku aja teko mburi. Nek wani aja teko mburi. Ayo adu arep kene. Ayo. Kok sawangane arek bapakne arek kakek niku mangke gak ora kon santap teko mburi boto. Kamu gede ini harus aduh. Wah, ya Allah rek. Kok gak enak rasane. Mosok man kek romo iku. Kok. Wah. Melayu yo nanti nunggu. Man ana salahe rene yo njaluk sepuro karo dheweke man yo. Aku sing salah ngomong gak karu-karuan karo dheweke man.